Yanato taparani mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku sinendal latiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok kondo kondo sing prasojo cokawe keloati aku ora bakal gundeli kaya ngene lelakon pancene ditinggalke gawe kelo ati salawase ngendinggon kunggolei mung apote kepingin ketemu serajan aduh tak parani mung nuruti karepe saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sinendal iku lo tumetes nelesi sing prasojo aja gawe kelo ati aku ora bakal ngundeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dahan tak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelo